Nyonowati wong ayu. Oh, Andorawati, Andorawati. Mara kaki Ladena brantaning pun Kakang Dimas wong ayu Andorawati. Mara kaki kuwi ladya kelawan pun Kakang Dimas. Mbok aja lelewo lan aja leda marang pun Kakang gonggong manglete. Tungketang kitang alang-alang kawuk mbok meyong trenggelung senguk wok-wok ketekur wok-wok ketekur mangungkung kuwang kuba cangkin celong cepret. Aja lelewo ya wong ayu ayo kowe tak boyong marang negara jurang terbis dadi garwaning pun Kakang Mukti Wibawa Mbawden Danyakrawati ana negara jurang terbis Nimas. Rada banterno Nimas. Ben aja ngaya swaraku. Lah mbok yo ngene iki dek wingi-wingi kae. Kok ya ora kok ya dek wingi kae to Nimas, Nimas. Aja lelewo ayo. Kowe tak boyong marang negara jurang terbis Mukti Wibawa lawan pun Kakang. Apa sing kok jaluk tumuli prasaja kelawan pun Kakang wong ayu. Ing donya prateng lahan yen Andorawati ora ono. Rumah manyot sang yaksendra kura rupa mangeses kati angin pangsempal kaprapal selo kaplesat satol lumayu mangungsi kaget kagodo kang jaga bumi weladalah ya jagat dewa Bathara Wayahu Bathara jagat patik dewa Mas Kumara kok wonten dawuh rada caketa rene nggih bilung kula maju nggih
Aku arep takon karo kowe kok. Nggih, badhe nyuwun pirsa menapa, Den? Kowe wis tau lara gandrung kok? Dereng. Loh. Dereng piye to? Loh, durung mari tegese iki. Piye rasane wong gandrung kok? Wah, nggih ngoten niku. Wong lara gandrung niku nek tembung sakniki, tembunge bocah sakniki jatuh cinta ngaten niku. Wah, lha niku 1000 lara dadi siji. Nggih. Nek mung penyakit siji niki kabeh wong lakoni. Gedhe cilik eneng wujud, tuwa enom iku mung perkara umur ning nek karep padha. Mang takon sing gampang niku. Niku mantan pejuang asmara niku. Apa iya? Lah nek mung Kang Togoke kalah karo Pak D. Nah. Ngono. Wis tau ngrasake lara gandrung lho. Lho, sampun. Bolak-balik. Nalika kula ngeterke mbokne Daliyuk nika. Jaman dhek latihan campur sari kula sing ngetutke. Bareng sakniki pinter sinden kula pek. Oh ngono. Nggih. Dadi kowe wis tau ngrasake wong kang lagi nandhang wuyung. Nggih. Panjenengan menika kayungyun putri pundi, Den? Kok ora tedeng aling-aling, aling-aling tedeng. Yen to ingsun kepranan kelawan putri Gedali Sada ya ing Kundalini. Atmajaning Begawan Kapiwara ya Begawan Kapiyanoman. Sing sesilih Dewi Anjanawati. Lho, ning ati-ati. Lah bocah sakniki beda karo wong biyen. Nek cah sakniki mesti kudu milih saka karepe dhewe nek wong biyen niku dijodokke. Biyen niku kula niku oleh bojo kula nggih kula niku durung ngerti, durung tepung nek bocah sakniki kudu tepung dhisik. Ngaten. Apa iya? Oh iya ngono. Apa sampean ra kelingan Kang Togok? Iya, aku kelingan kowe semayanan ning Kertek ngasinan barang ae. Ning panjenengan kedang atas-atas sebab pawartos ingkang kula tampi putri nuwih Begawan Kapiwara pun Anjanawati menika kathah ingkang ayunaken sinuwun. Iya. Ning apa kira-kira aku bakal ditampik? Aku ratu sugih lan sigih. Sugih bondo donya negara jurang terpis ora kurang. Sigih aku gagah perkosa, sekti mahambara. Nggih pun mengke dinyatake mawon pripun. Lah nek ratu kados sampean arang-arang metu napa digelape kalih bocah-bocah niku. Sinden mengbalekke kok. Mergo arang-arang metu sampean, apa nek sampean kalah kalih sing do kerep metu. Ya ben. Dewe-dewe karepe kok. Nggih. Bakune slamet. Ya. Saniki pripun? Ingsun nedya lumawat marang Pertapan Gedali Sada. Mangke rumiyin. Panjenengan menika Ratu Gung Binathara awon dipun pirsani menawi namung tindak piyambak. Prayoga piye? Utusan Kang Rayi mawon. Mangke sampeyan sampun cetha bilih panjenengan dipun tampi nembe tindak dhateng Gedali Sada. Ya, yen mengkono, Yai, weruhake madhake Yai. Upasanya pratangga windu-wiyat hamun-amun rego mambang maletik mansolot
meletik mancolot putus sing siweng ulun lemet dosa watek yo hilang dosa watek yo hilang nuwun wonten dawuh pangandika Kanjeng Koko Prabu nimbali ri paduka kula pun Prabu Panurata. Duh, ratune Panurata. Adine Kadaspol iki. Yai Hadipati Panurata wonten dawuh. Aja jerih kangelan dina iki pinangka dutaning pun Kakang. Sira temedhak marang pertapan Gedali Sada. Pinangka susulipun Kakang ngayunake atmajaning Begawan Kapiwara ingkang sesilih Dewi Andanawati. Purbawasesa sun pasrahake lawan Syadi. Masa Badawa kowe bali marang negara jurang terbis. Kudu bebarengan lawan Andanawati Yayi Panurata. Prasta timbalan patu parang madal pasilan Kanjeng Koko Prabu. Kula iki ngono kuwi.
Long rami bandeng kang mangrenggara ning puri mangken tanpa sirih suwerep Tata Pitana mamargi luhuring budaya nenggih punika ta pagelaran ringgit Warawa wiwit kuna tekeng Duksina dadya tuladha dadya pandam pandulming tuladha sagung prawerda miwah taruna inambaran tebaning wawasan Nuswantara mila sinebat ringgit dukunane sinanggiting serat panggurit ingkang rinakiting sastra lungit dayane maweh piwucal komplit dadya tepa palupi kawula ageng kelawan alit menggih punika ta pambukaning kandha ingkang sinebat nagari ing Astina ya gajahya liman nawi kuru Janggala prayata praja Ngastina bumi kencana dumadi saking nusa-nusa kang nasak ing ngarga miwah kinepung samudra jembara gilar-gilar lamun molat telenging kiblat katingal sumamburat lamat-lamat Cinandra yayah ulama kang nedeng salat entahing panyandra nagari Ngastina luhur kawibawane lamun obor gedhe urupe lamun kali jero kedunge lamun gunung dhuwur kukuse lamun pasar adoh
kumandangi. Pramila katingal gemah Aripah Loh Jenawi Kartatata tur Raharja. Gemah kathah para kawula ingkang abale somah. Samya kekucah bebasan sugih sawah bondo turah ibadah datan owah labet wis pernah genya manembah. Aripah saben hari lan mampah dagang datan gotang. Para dagang samya rumagang angung padi cekaping gesang ngupaya buga tuwin sandang samya rumang datan perang labet anggadhahi ros datan kumrangsang. Kula subur kang tarwa dinandur jemani murah kang resa tinuku karta dening tepih parang moko tuwin para bupati samya bicaksana lipating kawruhtan kendhat dene budaya luraning Sinarpati. Marma negara Ngastina kena dengan negara kang jeneng anempuh basan negara kang gedhe obore padang jakate durbu sadoh marang kuncarane. Sinten kang ngrengani Kurayagung Praja ing Ngastina. Jejuluk Rara Sangkatong ingkang jejuluk Ama Prabu Duryudana, Jaka Pitana, Jaya Pitana, Gendari Suta, Destaratmaja, Tripamangsah, Kurawendra. Ya Prabu Kurupati, ya Prabu Suyudana. Mila jejuluk Ama Prabu Duryudana dening Narendra kang abot sangganing apreng. Dene mangaken makutaning prajurit. Jaka Pitana Wijaka wis ngasta usaraning adil. Jaya Pitana rasa ing pamoja Gendari Suta atmadaning Dewi Gendari. Destaratmaja putra pambayuning Sang Destarastra Tripamangsah. Nalika lair Sangkatong dampi tetiga. Raden Kurupati, Raden Drusasana mumah Sang Dursilawati. Kurawendra narendaning para kadang Kurupati narendaning para darah Kuru Suyudana suyud marang pepinggil dana paweweh. Rasa Narendra berbondo berbandu berbondo kasugyaning Prabu Duryudana prasasat sak pratelaning jagat. Berbandu sugih kadang kang samya nyantana kadang 100. Den ugung sakarsanira marma kaladuk sumungah songaran. Adigang ngadi gunung ndelake dupeh kadang ing nata Binathara. Lamun ta binunggu nglabaning ratu yaring jajahan Saratri tanah wedhote geni kang pinunggal kawi. Nuju ari Sajaka Sangkatong miyos tinangkil ing stinggil Binathara lenggah dampar denta. Pinalapi teng kancana lemak ning baputrang kedani senebaran kang sari-sari Grandawida cepat kasturi. Denaya para byada badaya srimpi manggung katanggung Jaka paloro-loro kang sambil ngampil watara kapraban. Banyak dalang sawunggaling harta walika kating Mas Dewi Pangga kang nawarna kinebutan Naremanyura kanan saha kiri. Kongas gandane Rara Sangkatong mangambar-ambar prapteng pangurakan sirna sipating kamanungsaning. Yayah Sang Bang Prabantana ing Jawantah binarebek sang Yawaning Prawidadari. Rob sidem remanem tanana banek walang alisik gegodhong tan wonten ingkang ebah. Samiron tan wonten ingkang lumampah ingkang kabiyarsa mung swaraning para abdi kriya pandhi kemasan. Ingkang sami nambut kartipating carengklang pating carengkling swaranya gadil madya raga cat kapiyarsa. Cat boten namung asri semendroning penanggilan. Sinten ingkang kapareng ayun lah punika ta pujangganing praja pandhita ing Sokalima ingkang peparabdah Iweng Durna. Ya Resi Kumbayana. Ya Sang Wipra, ya Sang Baratwaja putra tan kantun ingkang malela tejane Yayah Lintang Panjerina menika ingkang raka.
nata saking nagari nganggo ya ing ngawangga ingkang aduduluk Prabu Basukarna Basusena Suryatmaja ya Surya Putra tan kantun ingkang mabukuh hamari kelukon ceptananipun kularnani Warakanata anyatring palasa jenar ingkang kekasih Raden Harya Sangkuni ya Trigantalpati ya Sang Swela Putra ya Sang Gendara Desa sinabete wingking pasibaning ingkang rayi satring crita tinalang ingkang kanthi sagung Pranayaka wiwit Bupati sepuh kang lumerek Bupati Anom kliwon Madana Panemu Lurah Jajar kelawan setunggalane pasibane kaya ndoyong pantak sujining alun-alun katingal apra busananing kang para semewa pindha puspita pandrah ing pagedhonganira Sang Katong sungkawaning tias panggalih Sang Nata menggalihaken ingkang putra satring Saroja Binangun Sang Lesmana Wandra Kumara ingkang wis ndungkap yuswa wanci kang palakrama sigran miwiti pasewakan agung nimbali sangyaning para nayaka Sang Nata Prabu Durna mangkono pangandikaning Sang Nata lamun ta kawijiling lisan leng-leng ramiwan ingkang sasongko buminyar mangregara ning guri kang kadhe
Sutama Gusti sasongko kasongan surya Prabanya sumungsung kaswa Raras ruming sari-sari sumar maning rasukan lan nira semana Narabuka Candra Kusuma Narabuka Candra Kusuma leng-leng kati nengkang hawan sapa apa nikeng Astina samantara takeng tegal miru re
Kresna aku nira ong angang ong parasu ramakan wajan naka angang Titaloyo Yewang Sukmanawati luwih muga paingono marang panjenengan ingsun nuwun mangke dereng sawetawis dang rawuh jengantika bapa panemban wonten ing nagari Astina putra jengantika ngaturaken pambagi panakrami konjuka jengantika bapa panembahan Sokalima kawula nuwun inggih nggih anak Prabu Raja lampahipun ingkang Bapa Sokalima mboten manggih sakara-kara. Sanget anggen kala nampi panakrami perembage paduka angger anak Prabu. Kula tampi asta kekalih. Kula kalungaken ing lungaya kapeteking Pernaja rumeketing merdaya muga mibuwana dirgaya swanipun ingkang Bapa Sokalima. Mboten langkung sinuwun. Pangastawanipun ingkang Bapa mugi konjuk sana pepadanipun angger anak Prabu kawula nok. Inggih. Kurawlaning panampi kula Bapa Panembahan. Pangestunipun Bapa Panembahan kula tampi ngasta kekalih kula puning mastaka dados jimat paripih. Mboten langkung dipun prayogakaken pinarak lenggahipun Bapa Panembahan. Oh inggih. Mboten kirang prayogi pisanipun ing Bapa Sokalima, nggih. Koko Prabu, dereng sawetawis dang urawipun Koko Prabu ripaduka kula ngaturaken perembagi panakrami konjuka sandhep padanipun Kanjeng Koko Prabu Narpati Basukarna. Dat anggen kula nampi sih panakrami perembagi paduka Yai Prabu ingkang rentah Rakanta ing Ngawangga. Kula tampi ngastaka kula kekalih kakalunganing lungaya kapeteking Pernaja rumeketing merdaya mugi mimbana dirgaya swanipun Kakang. Mboten langkung Yayi. Pangastawanipun Rakanta Ngawangga kebat tampi Yai Prabu. Inggih. Kuralaning panampi kula mugi dados jimat paripih Koko Prabu. Mboten langkung dipun prayogakaken pinaranggahipun Koko Prabu. Inggih. Mboten kirang prayogi Yayi. Paman Sukuni padha nanting karajan pakenira paman swan ana ngarsaning manira. Inggih. Lulus raja ingkang abdi kepatihan nggih. Mboten manggih sakara-kara. Kula ngaturaken sumuga ing pangabekti kula mawantu-wantu konjuk sandhep pepadanipun ingkang sinuwun kawula nuwun. Banget ing panariman manira paman pakenira ngaturake sembah ora lewat pun prayogakake pinarak pakenira si paman. Inggih mboten kirang prayogi swanipun keng paman kepatihan. Bapa Panembahan, kula wonten dawuh sinuwun. Bingahing manah kula tanpa pepindhan dene bapa sampun kepareng rawuh wonten negaring Astina. Upamiya dereng kepareng rawuh. Kula nedyambaya ngirawipun Kanjeng Bapa Panembahan sinten malih ingkang saged madhangaken petenging negari Astina kajawi namung Bapa Panembahan Sokalima Bapa. Oh inggih, inggih. Banget
Panalimaipun ingkang Bapa Sukalima anggenipun paduka ngantu-antu. Sawanipun ingkang Bapa wonten gatos ingkang pundi? Tumuli paduka paringa dawuh dhateng ingkang Bapa Sukalima. Kula nedya ngangulaken njengelingaken karana sinuwun. Handra ingkang Puspitarum kasiliring samirana mri Sekar gadung kong nges kandanyo Rere sarto palwono tengranu Reseng kerasam nadyan nyumurup kono Morweng kita ngerasa dalam Nyuwun sewu lho nggih, nyuwun sewu menika cak-cakan kina suwargi simbah ngaten menika. Nggih. Nggih. Seger-seger sik dilestarekake. Bocah-bocah iki do ngrungokke apa ora? Mbah Gemblong iki ngene iki. Iya. Salajengipun nyuwun dawuh sinuwun wonten gatos ingkang pundi? Paduka sinuwun nimbali Kang Bapa Sukalima. Bapa Panembahan Blak kotang terus terang mawi tedeng aling-aling tedeng. Wontenipun jengandika bapa kula rawuhaken wonten ing negari Astina sinten malih ingkang saged majaraken pepetenge manah ingkang putra pun Duryudana kajawe namung jengandika bapa Panembahan. Wonten menapa sinuwun? Monggo paringa dawuh. Dhateng ingkang bapa Cablaka Kewala nggih. Bapa sampun samadya candra etanging kalenggan mangke ingkang wayah Saraja Binangun pun Lesmana Mandra Kumara motah dhateng ingkang putra kula pun Lesmana nedya ngayonaken satunggaling putri atmajaning pandhita ing Kendali Sada inggih ing pertapan Kundalini ingkang pewangi Dewi Handranawati ajreng keparengipun pun Lesmana Mandra Kumara anggenipun kepingin palakrama dhateng satunggaling manedya kula wau monggo bapa kados pundi kuh pamrayoginipun bapa kula nyuwun dawuh nuli kenthos malah gimbal monyor-monyor duk neng dukul alas dadi wana-wana dadi alas dibebek hawelah sinuwun mila mekaten pamotahipun mayah kula pun Saraja Binangun pun Lesmana Mandra Kumara hanipun badhe ngayonaken putri Kendali Sada atmajanipun Begawan Anoman pun silih Dewi Anjanamati menika saking petangipun Kang Bapa menika mathuk sanget nggih cocok menika nggih ing atasipun menika namung satunggaling atmajaning pandhita nanging sinten mangertos lan sinten kemawon ingkang boten tepang kalihipun Anoman. Anoman menika mantan Senopati Ayodya inggih Senopati abdinipun Prabu Rama Wijaya. Samangke dados pendhita. Madheg dados guru. Nggadahi kagungan putra setunggal menika pun Dewi Anjanawati. Upamiya mangke pun Anjanawati kadhawuh kaliyan ayah kula pun Lesmana Mandra Kumara menawa langkung cocok langkung mulya gesangipun pun Lesmana Anjanawati nggih badhe mulya gesangipun sabab pinurut putra mantu dening satunggaling Narendra Gung Binathara
yen pitunganing Kakang Penemban kira-kira besuke iki bakale nemoni lakon sing kepiye. Bakale mesti penak. Lho, ngono. Mergo itung aku. Lesmana karo si Anjanawati iki tak pitung, iki tak dinane tak hitung. Liyek mentek jata kemil. Lah, iki rak pitungane wong golek hitungan, iki hitungane wong golek jodoh kok. Ora ngono kuwi. Sak ngertiku Sri Kitri lan Erdi rak ya ngono. Bakunipun sakmangke namung wayah kula pun saroja binawun, anggenipun sampun mantep lair batosipun, anggenipun ngayonaken pun Anjanawati. Inggih Bapa. Menawi katon sinuwun. Pamraginipun ingkang Bapa Sukalima monggo paduka sinuwun mitados dhateng satunggaling kadang santana ingkang pinitados lumamat dhateng ing Kendali Sada. Syukur bagi mulunging penggalih Anoman nyaosaken ingkang putra pun Anjanawati kunduk dhateng ingkang sinuwun kagem wayah kula pun saroja binangun pun Lesmana Mandra Kumara. Wikrabala kaya tumingal atampa samya medali lira tatit wilting kodo taiwang kung manguncang niti bentang saci micel ladinyo ngedali wus Sura wilaka kaya buta sing ora akil Kakang Narpati kula wonten dawuh Yai boten badhe kula ambali malih kula kinten jengandika sampun mitanget wawan pengendikan kula kalian Bapa Panemban Durna inggih samendang datan karempit Yai keparang dinten mangke sampun ngantos jrih kangelan Koko Prabu lumawan dhateng pertapan Kendali Sada pinangka sesulipun ingkang rayipun Duryudana dinten mangke kaparenga hangayonaken pun Anjanawati pinangka jatuh kramanipun anak kula inggih pulunan jengandika Kakang Narpati pun Lesmana Mandra Kumara kopeteng lampah Purbawasesa kula pasrahaken Kanjeng Koko Prabu kalaksananing pun Lesmana dhaup kaliyan Anjanawati. Prastawa timbalan paduka Yai Prabu kaparengipun Kakang nyuwun pamit Yai. Mugi saged lebeng karya Bapa Penemban kula nggih. Paripurnaning pasiwakan sumangganipun badhe pirembagan kaliyan Yai Prabu Duryudana kula nyuwun pamit Bapak. Inggih. Boten langkung namun nderek rajane lumaksana mugi-mugi saged kasebatan nirik ing sangsaya. Pangestunipun ingkang Bapa Sukalima kumutuk kumubul kados dene kukusing hardi merapi. Paman Sikuni wonten dawuh sinuwun. Kula ndingini lampah inggih mangke sak turnaning parisewakan kula badhe semusul paduka Kanjeng Sinuwun Narpati ngawangga. Borong paduka Yai pun Kakang nyuwun pamit daya-daya lebeng karya. Boten langkung ndherekaken rajaning lumaksana Koko Prabu. Mangu-manguning tias mung winangun honeng manungsung ing nala mung sik kewala Mremrang sut nariming kalbu putine kang den bawani
Bapa Peremban. Kula wonten dawuh sinuwun. Koko Prabu Ngawangga sampun nindakaken ingkang dados parentah ingkang putra Putrayudana. Inggih. Monggo Bapa. Sampun ngantos jrih kangelan Bapa Manuk ana lampahipun pun Kakang Prabu Ngawangga. Inggih. Mboten langkung ngestaken dawuh nyuwun pamit. Kang Bapa Madal Pasilan. Nggih. Mboten langkung dacane maksana. Paman Harya wonten dawuh sinuwun parentahna marang para Kadang Kurawa. Kinen kombyongi jengkari Koko Prabu Ngawangga tumedhak ing Kedhali Saja paman inggih sinuwun prastawa timbalan paduka ingkang sinuwun kepareng Madal Pasilan Artawarma wonten dawuh sinuwun Bupara kang padha mara seba ingsun kundur ngetaton kawula non prastawa timbalan paduka kepareng Madal Pasilan aja kaya bocah cilik kundur ingsun nedya binayang kari candrane.